lagi iki lho mekekeh kok anjlok iki lho. Bedah. Hah, ngene iki lho. Ngene iki mak creng. Gampangnya angger lek pokoke jegleng aku ki penak. Aku krungu mak klothok. Apa kok? Rumangsamu nggonku ki kaleng ngono ki. Ora mak klothok ki swara panggung ki lho dinjloke ngisor. Aduh. Kan ya, nama saya Niken Salindri. Kediri punya bos. Sing duwe tak hukum sing duwe. Pelok, Mas. Ya tak sepoti ayo do dicekel tapi dhewe-dhewe. Kok sing ngulungke bakso seleke sik. Jeruk karot adone. Monggo jumeneng Mbak Niken. Kalian Pak Si Gareng Semarang. Loh. Kok terus jeruk karot adone manis rasane. Oslo. Matur nuwun kan. Iya, sugeng dalu Mbak Niken. Sugeng dalu Mas Dala. Nggih, sugeng dalu ki. Nggih, pripun kabare? Alhamdulillah sae pangestune panjenengan. Nggih, sae wis sae sak apa-apane. Nggih, waduh niki dereng tepangan lho Mas. Heeh. Anu salim riyen no. Oh nggih, nggih. Ya, salim dulu kita. Yusuf nami kula Yusuf. Niken, iya waduh. Ning gone YouTube ki kaya apa ya? Kayak tak kira ki kaya apa jenenge? Ireng ngono lho Mas sampean ki bakne ki manis ya. Ireng tenan. Nyapa tekan ning kono ki? Ora aku ki jujur ya. Aku saiki Brahmana dadi ora arep senggol gepok wanita. Sing arep mbek sampean ki ya sapa wae jenenge tepangan kok. Ora ya ora apa-apa Mbak. Sampeyan ki tasih sekolah napa? Pun libur niki dadi mayang Lah, niki. mboten. Maksudnya masih duduk di bangku SMP apa SMA apa kuliah gitu loh. Ya masih balita. Tenanan Mas. Aku kula SMA. Jadi, SMA kelas? Nggih, kelas 10. Kelas 10 ini berarti kelas 1. 1 SMA nggih. Nek jenengan kelas pinten? Kelas 3. Oh SMP. Nggih. Oh nggih. Oh. Aja digathok-gathok ning kok netizen dong. Nesu kabeh. Kandhane kok. Iya, sugeng dalu Mbak Gareng. Wis tutuk-tutukno kono. Nek bae kae. riyen Bae iki ngosik, bae ngosik lho. Ora, aku wis rumangsa expired tok. Mboten ah. Ya, Daluwarsa. Ngene lho. Sok Ken, adik bubuk ya. Lah piara kan senengnya namanya juga sayang. Ya sayang ora gathok ngono kuwi kok. Sugeng dalu Mbak Gareng. Uripmu ki lak lagi wae. Nggih. Kok lagi wae wis pulung wis menek pirang-pirang tahun. Iya nek dibanding aku saiki akeh jebakan Batman. Loh, Jebakan Batman contohnya piye? Ngati-ati Nggih. ya. Ketoke disawang ki nyenengke. Heeh. Diombe ki ya enak. Ning ngantem cengel gini lho. Siapakah itu? Kaya minuman keras kae. Minuman keras iki luwih kuwi enteng ki wis wah ngati-ati iki ketoke kok ngene kowe kepengin ngerti. Heeh. Kowe kepengin entek sawah entek omah ya iki. Kok kaya slot. Wong urung pengalaman kepethuk wong wedok ayu pisan kok terus bebeki. Sinten lho sing bebek sapa lho? Ya wis meri yen ra bebek meri. Lah ya aku ra piye-piye kok ya ora. Sabar, kepethuk wong wedok ayu ki sabar. Konone sing sabar, akune sing ra sabar. Arep ngopo? Konone lo meneng ae aku sing nyesek kok mau. Wih. Pengakuan saka kono dhewe. Oh dadi ki mau sing ngoyak kowe to? Aku. Terusno. Tak pikir sing ngoyak sing lanang jebul sing wedok to. Aku kena ya pirsa dhewe, cedhake rene aku ya rene-rene. Kene lho. Apa-apa ki disesuaikan karo
awake dhewe nyambut ning ndi, nyambut gawene ning ndi. Nggih. Iki nyambut gawene iki ning Pengrawitan. Nggih. Kelurahan Pengrawitan iki lak. Iki niki kelurahan Pedalangan. Ayo dalang iki gur siji Pengrawit ki akeh kok. Nggih. Dadi ning pedalangan ki nggone wong seneng seni. Nggih. Jadi samubarang harus dilandaskan oleh seni dan budaya. Leres. Aja wah tekodok terus kowe dhewe yang ngono. Ngapa? Jaga martabate bae. Ngapa? Wong Pak, aku ki biyen ra tau ngono kok kowe terus saiki weruh iki Lah terus piye lho carane kenalan ki? weruh Yusuf kowe sik weruh-weruh. Wah kowe urung tau weruh nom-nom aku kok. Wah iya. Bagus tenan, heeh. Tenan. Weruh Yusuf kowe wis kedanan weruh aku nom biyen mutah-mutah kowe. Tak kira nek saya Lah ngene kok iso Nek bener. Yusuf itu nabi yang terkenal dengan kebagusannya, ketampanannya. Injih. Dadi ora elok ora mokal yen kowe tertarik karo Mas Dalang. Kancane kok. Kae ora disebut Ki Dalang ning Mas Dalang, disingkat Masda. Ning jane Masda kelarangan kae. Kae tingkatane ya Luxio. Pajero aku. Pajero. Pajero aja mbok Pajero, bar ngedol Pajero aku. Urung ikhlas ceritane. Nggih. Ya, Radi mriki Pak De, radi mriki. Ya. Radi celak mriki lah. Ora ketok nek ngono ra ya ketok. Ora ketera. aku rumahsaku kaya main ning jero sepur ya. Lah Penontonnya kaya numpak sepur kon gerbong. Nggih wilujeng dalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillah dipun timbali teng tlatah mriki melih. Lho, pun ping pindho? Oh, kula pun bolak-balik, Oh, Mas. alah. Aku gareng gaul kok. Daerah pedalangan kene iki khususe apa iki dalan infus iki. Iki lak gang infus to. Kok iso gang infus? Takono iki alamate pundi, Bu? Lah ya Tirta ki banyu, Sada ki obat. Wah. Banyu sing mangandung obat ki infus. Yo. Ngono, iki infus iki Tirta Usada ki sabaku. Nggih. Heeh. Wah, iki kene kecamatane Banyumanik. Nggih. Yen sebelah kono Temlempar. Temlempar. Nek daleme panjenengan Temlempar ki Tembalang. Tembalang. Lah ya balang ki lak lempar. Ah. Tembalang kok yo Oh, temlempar. tembalang, balang-balangan ngono ya Lah ya maksudnya. yen kecamatanku Penguwisan. Penguwi Biyen pedurungan bareng aku wis manggon ning kono dadi Penguwisan. Ngono. Marai bocah saiki ra tau piknik. Healing to, healing. Ayo ben gaul sithik kaya ora. Healing. healing ning ngendi wae healing ngene iki tanggapan ngene iki wis padha karo healing lho, De. Kandhane. Oh ngiras-ngiros ya. Heeh. Iki lho. Aku mula kepengin dadi dalangi ngene iki. Ngapa? Pokoke anggere wis jejer siji adekan pertama terus udah tudut tok ngene iki. Kamangka sik cilik ya, ya wis udut ya. Loh, ning cilik umure ning iki ora akeh lho. Bahkan arang-arang bahkan 1001. Orang sing kewahyon kaya Mas Yusuf iki. Ya iki. Dudu sanak, dudu Pak kadang aku kaya nonton almarhum lho. Almarhum sinten lho kok? Almarhum Seno Nugroho ki jan plek kaya kowe. Nggih. Wis, Leres gitu. ndak muga-muga nggon ngonone aja tiru ya, Le. Nggon ngono niki apa, Pak? Sesuk tak kandhani ya. Boten konangan wong. Iki kewahyon, Nduk. Dalang Nggih. kewahyon ki ya Mas Matur nuwun. Yusuf iki. Nggih. Lah meng kula niku jane meng Alhamdulillah. tiyang ajar meng nyoba-nyoba lah kok. Ndelalae dipun tampi dening para masyarakat mriku ya alhamdulillah kula syukuri, Mbah. Niki na saestu lho, Pak De. Ngefans sekali kula kalih Mas Yusuf niki. Wah, aku sing Sapa, ngefans Mas, karo sapa? jenengan kok. Aku ki ngefans karo Mas Yusuf. Aku jane yo ngefans ning terus dadi ora ngefans. Lah nyapa? Lho. Ora tau ngejak. Padha. Ya lagi iki tapi sing ngejak ya sing di omah ya to. Sing ngejak Pak Hanafi. Pak Hanafi ya. Uduk Mas Yusuf dhewe ya. Wah Yusuf ora tau ngejak. Ora tau deh sing dijak wong kono Ya, kabeh. Kamu kok tenan lho. Ngene Mbak Nikan. Nek kon ngejak kok anu WA, calling WA wae.
Aku nek arep kontak iki wayangane kene ayo melu ngene. Ayo. Tak omongi ya. Pripun? Aku ki yo mantan mafia. Heeh. Dadi jurus-jurus ngono ki aku wis hafal e. Perkara job kok njaluk WA. Ya WA manajere wis. Kowe ngejak niken melalui aku. Oh nggih, siap. Lah ngopo kok gak WA-an aku dhewe? WA-ne Mas Yusuf dikene WA aku ngono. WA aku kan ngebokke WA-mu ngono. Lah WA aku Lah WA-ne sampean wis bosok no. Kedaluwarsa wis. Wis ganti ya, nomere ganti. kowe iki bar tak gosok minyak zaitun. Wah, aku omong karo bocah-bocah ngene iki. WA de WA. Lah ya WA. WhatsApp kuwi lho WhatsApp. WhatsApp ini ya memang WA ki WhatsApp. Ya. Dadi ning tembunge aja WA-mu dilebokke WA aku. Lah Mas Yusuf sing ngomong ngono lho kan aku WA aku dikekne nggone Mas Yusuf, mesti kan nomere sing diwandowi malah lebok-lebokan apa? Lah ngebokke nomor nang HP kok. Loh. Lah ya sampean berarti sing salah paham yo. Tuwek salah paham. Ndak boleh berpikiran kotor. Itu namanya Victor. Pikiran kotor. Kira-kira WA-ne budemu sik iso talponi mbek aku. Lah apa teko budeku barang. Lah aku ki wis tua ngerjak omong kaya ngono ki ora genah pikiranku le. Ngene lho. Kita tuh di sini ikut bersyukur karena Pak Hanafi telah membuka tempat kos. Apa? Soale kowe yen malaria mbok aja nampa job. Wong jak omongan menggeh-menggeh. Lah ini dibuka untuk kos-kosan yang ketiga. waduh. Capture 3. Capture 3. Sik. Pak De Radi mri. Rene wae Pak De. Kowe engko yen ning kono ora dibayar malah bayar lho. Kene. Aku kepethuk niken iki sesuk kok bali 20 tahun kepungkur. Dhuwure padha. Nah, dhuwure padha ning ya iki ikut bersyukur Pak Hanafi telah membuka tempat kosnya yang ketiga. Alhamdulillah. Karena yang pertama itu di daerah Yana Kleru lho ki. Nggih. Sing kos-kosan pertama kuwi dideke ning daerah kira-kira kuwi. Kuwi mbok menawa. Oh piye to jane ngerti tenan apa ndak? Sing duwe iki Pak Hanafi aja takon aku. Sing genahe teng pundi? Wonten pundi, Pak? Mantasi. Bekasi. Lah ya bekas ki mantan. Wah. Mantasi terus yang kedua ki ning BSB. BSB ki ya Semarang uga yang ketiga sini. Oh nggih. Alhamdulillah. Jenenge Jelita. Kose. Jenenge Jelita kuwi tegese ana. Napa? Je ki jelas ini tempat untuk kos-kosan. Nggih. Li. Aku suka li. Liku piye? Maksudnya terjemahane sampean li ndek mau apik ngono lho. Kopengi budemu tak takonan. Seneng apa ora ya? Lihatlah betapa bersih dan rapinya tempat itu. Lah elok Tampak nyaman dan aman untuk tempat kos. Tepuk tangannya. Itu cerita. Jan mletik tenan. Lah aku ki ning ndi kulino ngonceki kok. Oh ngonceki jajal Pak Hanaswi. Pak Hanafi, nuwun pangapunten, Pak. Tomadake sabun, Mbak. Hanafi. Haki halal semua harta yang dimilikinya. Nah, nafasnya untuk beribadah. Nggih. Fi. Oh ya fi. Iki ora gadang sing muni fi iki wong ayu ya tak lek. Finansialnya sebagian besar untuk sedekah. Luar biasa. Alhamdulillah. Ini iki ya sedekah dono rasa gawe tontonan nyenengke piyayi kene. Betul. Iki Yusuf. Sup. Enggak you. Yune yang ngerti sup iki lho. Sup iki sup ayam apa sup apa?
Yusuf ki yuswane isih muda. Sup. Su ki Yesu mateni Su. fe to. Su ki sugih sanggit, sugih carita mergo dalan. Amin. Nggih, terus. Fi Fi. familiar bocah. Niken. Nah, saiki dionceki iki. Salindry. Niken Salindri. Sik niken tak oncekane sik ya. Dionceki ning kene. Ya aja dawa-dawa niken wae Ya lho. niken. Heeh. Niken. Nengetke napa? Niki niate ning di papan ngibur sing mirsani. Nggih. Kan. Ken napa-napa purun waton dibayar. Oh iya. Wah, ya tidak semurah itu Ferguson. Maksudnya dalam kata Ya ndak mau aku. Sik. Emang gue cewek apaan? maksudnya dalam rangka menghibur di atas panggung. Jangan kok nyanyi kue jatil ya oke, apa wae oke, suarane apik, pawakane becik, rupane ayu. Lah gurune sapa sih? Embo. Lah Lah gurumu sapa? sampeyan no. Engko darake aku sombong lho kan. Aja diketok-ketokke. Wong anak kowe bodho kok kowe pinter. Anak kuwi malah blas ora iso nembang, ora iso joget. Amarga mboten diturunke kok ya. Pakde. Apa? Iki ndongakne kagem Bapak Wi. Hanafi. Kalian Ibu Hanafi. Nggih. Nggih. Nggih didoakan semoga semakin jaya selamanya. Amin. Sing penting sehat selalu, panjang umure. Betul. Dipun paringi rezeki ingkang kathah barokah rolokaning malah kebak. Nggih. Mergo harus didongake. Beliau itu termasuk manusia yang tebal imannya. Iya. Makanya aku sering ngonceki apa to tegese tasakuran. Nggih, napa nih? Takui tandanya orang yang tebal imannya. Jangankan diberi rezeki, diberi penyakit pun tetap bersyukur. Karena Allah menguji umatnya tidak akan melebihi kapasitas umatnya. Nggih, leres. Makanya dia bersyukur. Pokoknya titikane gampang. Wong sing bersyukur pun imane tebal. Ning wong sing imane ora tebal ki titikane gampang. Napa? Yen wong lanang semakin kaya semakin nakal. Ning yen wong wedok semakin nakal semakin kaya. Ya padha wae kowe. Ya ora padha. Bentene Kok napa? iso? Ya kuwi profesine beda. Wis pikirin dhek wah ya urung nyandak marai. Nek aku nyandak kok aku. Oh nyandak. Nggih. Oh ya nakal berarti kowe. Dadi kuwi ta sah-sahnya kalau diketahui orang banyak seperti malam hari ini Pak Hanafi syukuran sing mengetahui orang banyak. Kurang afdol kalau tidak dibarengi dengan ini tirakatan. Nggih. Anugerah dari Allah Subhanahu wa taala yang ditunggu-tunggu. Ini tetap walaupun bagaimana manusia itu diperkenankan untuk meminta kepada Allah Subhanahu wa taala. Leres. Ngono. Ya. Ngerti ra? Nggih. Ku perkara ngene iki syukuran ki gaweanku. Tak syukuri mlebu gethuk barang ngene iki mau tak syukuri pokoke. Lebu gethuk apa ta? Gethuk kuwi sumbere lagu. Oh, sore-sore Padang boleh. Kuwi sumbere lagu campursari. Ah. Kowe campursari apa? Sing biyen aku apa sing suwe ora tau metu. Nggih. Heeh. Kuwi lagu apa? Gethuk liyane gethuk apa? Campursari. Liyane gethuk nganu. Sing suwe ra metu-metu. Apa? Sing suwe ra tau metu ki nganu. Aja dipleroki. Ngono-ngono kuwi ta? Hah, aku kuwi lah ora lagu campursari. Oh iya, Deng. Apa ya? Wis sesuk go PR wae. Nggih. Kok mikir ngenteni mikirmu kok suwi men. Wong Jam 12. Santri pekok, mangku purel. Apa? Aku ora tau tak apalke. Mangku purel ora tau tak apalke. Mangku mbok demu wae kabotan kok. Mangku. Wis bakune iki sumbere lagu. Nggih. Nah, mula kudu diwet-wet. Yuri-yuri. Biasanya lebih apa kuwi lebih awet lagu-lagu. Nggih. Buktine nganti saiki gethuk ya tetep metu. Nggih. Ngono. Nek nggih enten sing suwe ra metu-metu nggih enten. Wis biasane ora cocok. Kowe arahmu arep ning ngono to. Perkara kok ngono sanggitku le. Nggih. Ya, Nggih. Ken. Ya.
Iki piyayi kene iki. Mau izin Mas Yusuf? Monggo. Iki nang kene iki ngenteni suara Niken karo Nggih. polahe Niken. Ah, polahe berat-berat apa jenenge? Kok berat? Lah ya kowe. Emoh to. Apa? Nah, nganu bae mah. Apa Pak De? Sing suwe ra tau Banyuwanginan mawon. Oh nggih. Banyuwangi iki kadoan kene iki Banyumane. Sing cedhak wae aja Banyuwangi. Paling ado ya Banyu Biru ngono lah. Apa kuwi nggon apa? Kuwi ya nggon desa, kecamatan. Ah nggon ngono kuwi ngono. Heeh. Sing lagu kira-kira kowe polah apa? Ya kuwi Banyuwanginan Banyuwangi. wae. Kan aku teko Jawa Timur to. Nggih. Iki termasuk Jawa Tengah. Jawa Tengah. Ya, diparing sing kasar wae. Nggih, monggo. Napa tembange? Sing kasar. Mayat mayon. Sing kasar aja halus Mas. Yen halus ki, halus ki ya siwir. Plinthi. Naneneno. Tulun kleru ya, ora ngono ya. Ora. Engko sampean sing Sampean sing bunuh. ngumbul ngono kae lho. Oke. Ya, ya. Ya. Saben bengi. Tony, kowe lindik sing nah Tony. Sapa pegedermu jenenge sapa? Hayu, hayu. Ayo, Kok Tani? Tony Suhayu. Oh ya. Kuwi ceking kok ya jenenge. Nggon Ronaldo Wati kan. Mambiat mayan Aja dibalik, aja dibalik. Sik Mas. Tak ngematke sik. Lah ngapa ki Mas? Ngematke iramane. Ngematke sing arep apa sing mburi? Ngarep ra ketok. Aku sak entuke yo. Ora pas. Ngene iki lho angger aku ora tau mbok jak ngene iki ora tau. Ora Ora sok tau kompak. sepel. Kene Ayo. lagi ngeden kono wis blok sajake kok. Sing joget aku kok sing nafsu kowe to, Mas. Ora ngono, arep dipaske jenengan obah wae kok. Oh, kudu ora entuk obah ya. Oh, sorry, Mek. Kudu obah wae ya meleset. Iya. Suarane Wong edan. Tak kira ngendangi sih. Sapa kae ora jenenge sapa? Loh. Sukir. Sendang gitu. Sukir. Sukir. Ya. Yo. Sukir ngarepane pecel. Ya. Gandeng belam biangan. Si pinter janan sukir kae. Wis. Wis, engko tak jak ning KBRI le. Ah, lho, ngapa? KBRI. Napa niku? Kali Bandeng belok kiri. Wong takon dalan. Urung ngerti sesuk kowe tak jak dhewe kok. Oke. Ngerti ku ming Bandung. Ya. Nyeram biai nosan Iki lagi iki lho. Wis, Pak. Aku lagi iki lho mekekeh kok. Anjlok iki lho. Beda. Hah, ngene iki lho. Ngene iki mak creng. Gampangnya angger lek pokoke jegleng aku ki penak. Aku krungu mak klothok. Apa kae?
Rumangsamu nggonku ki kaleng ngono ki. Ora Pak Klothok ki swara panggung ki lho dijloki ngisor. Aduh. Mangsamu apa aku ning gidi gembol omplong ngono ki. Mak Klothok lho. Langsung. Pianyu wangi Pas. Miring ngene nak, miring. Kowe kok apa-apa enak terus. Ayo dene apa-apa dirasake ya mesti apa-apa enak. Ning sampean ki rada lemes lho garai. Kok iso? Wis tuwek. Mo kuwi mergo sok ora sok ngunjuk jamu tetes herbal biomoringa. Aku yo jane iki arep kepethuk niken ki harus ngombe pil anu kuku bima. Kae minuman kok ya ora pil kok ya. Hah? Kae minuman ora pil kae. Oh, minuman. Lah mau dikeki karo bojoku nyong ngombe sik. Apa kuku bima? Tak ombe katut sak jempole. Ayo ngene iki ta ki. Iya. Pak De, akar sinen-sinen ki dong guyu apa? Apa? Sampeyan ki wis tuwek ya to? Heeh. Wis mambu lah kok dirubung laler. Ora ngawur lho. Wong sing dirubung laler kuwi malah umure dawa. Mergo malaikat pencabut nyawa arep jikuk mambu. Mundur ora sida. Malah sing wangi-wangi iki cepet. Wut. Oke, iki wah lu tahu terjemahan mati. Anda, Ayo. maksudnya iki mambu rong adus ngono kae lho kan. Biasanya go ngadus ki kan ditemploki laler ngono. Aku ki mau ngerti yen pasang aku bengi iki kowe iki banyu rongkol tak entekke dhewe. Lah ngopo? Lho, ngono aku ki banyu lak suple, Mas. Nggih. Lho piyayi iki mandi banyune tuku. Nek jenengan yo tumbas. Tuku lho wong kene iki piyayi kok dagelan mampu. Adake ecek-ecek. Iya ya. Adus mergo ya pame mati. Wong kok senengane nek sak ana-anane dirubung laler ya tetep kudu gelem. Iya nah. Mergo anane goraku ya. Aja cengenges-cengenges iki golek duit lho iki. Golek duit kok cengenges-cengenges. Iya. Lah jane golek duit ta dhewe ki yang lawak lho diguyu kok. Ya dilanjut. Orang ya. Aja mbok tukno. Lho, mojot jarike mojot. Ngelet-ngelet. Ayo Sukir. Ayo Pak De. Aja takon susah seneng kanthi
swan tara Nggih, monggo tembange. gerajakan nggih. Iya. Siap. Iki. Wah, wis buka sik jarike. Ndak. Ayo, Dek. Gerajakan biadu
Matur sembah. Alhamdulillah matur sembah nuwun Mas Yusuf. Suarane yo mahuk. Iya. Iya, Mas. Iya. Matur nuwun. Iya. Tes, iki salah strategi. Salah strategi pripun? Main ning Semarang iki kutha panas. Mas yo kene iki tempate dhuwur. Nggih. Ning panas. Lagune sepisan kok iki engko do engkas gledek kabeh. Dagang aku bobor. Pupure ta? Pupure. Ora niku tak takon niku le putih niku ngangge napa? Putihe ngangge napa? Putihe jenenge singwit. Siwit. Kowe mesti takon singwit iki apa ngono lak. Heeh, Singwit iki tukune ning toko bangunan. Oh, anu semen putih ta? Dudu. Lah napa? Iki yen dikeki tiner dadine cet. Cet. Kuwi miturut sing dodol. Iki tunggale sing dienggo mulas-mulas ngene iki lho, Mas. Oh, nggo ndasari biasane. Nah, iki singwit. Nggih. Iki tak ganti rego larang ya ora apik ya sing ngene iki. Natural ning dadi nyeni. Nggih. Nadyan resikone ya yen kemringet kaya bengi iki. Mboten napa-napa lah niku amit sewu ngen niki pun dledek niku. Lho ya ora apa-apa ki ngetokke yen nyambut gaweku ki ora totalitas. Ora total tok ya aku ya tergantung kok total. Heeh, nggih. Dadi nyambut gawe ora separuh-separuh, harus penuh. Ning ndi? Jo. Niku nguyuhan kok, Mbah, niku nguyuhan tenan. Mbok sok meneh dicopot ya nyambut gawe. Dasare niku nguyuhan. Ya wong jenenge manusia kok. Ning pancen saking senengku ditimbali Pak Hanafi sowan rene iki wah luar biasa. Tak katok-katoke tur dasare ya suwe ra tau sobo Semarang, Mas. Kadyan iki kuthaku dhewe ning aku pentas ning Semarang iki ora mung arang-arang, lete aduh. Kebanyakan malah teng luar Semarang. Ning luar Semarang. Menika luar biasa pancen mendunia dan menasional minan menika. Ya ora ya wis cukupan ngono wae. Aja dhuwur-dhuwur kok ndak kejungkel. Nggih. Ya ning paling tidak masih ada seperti orang-orang seperti Bapak Hanafi, Piai kaya Pak Hanafi disyukuri. Alhamdulillah. Apapun bentuknya, apapun yang terpenting perhatian beliau kepada kita semua. Leres. Selamat untuk pembukaan Jelita 3 di wilayah ini. Nggih, matur sembah nuwun. Anu, kula ki ngefans kali panjenengan kecilik lho. Zaman 2012 panjenengan kemutan mboten nalikane nderekke Ki Haji Anom Surata teng lapangan barapan. Barapan kae. Heeh. Kowe wis lair to? Oh lah iya ampun. Wis ana to? Lah kula ki nonton mriku, ngasih tuku kaset bajakan niku. Tuku bajakan kok sombong. Lho kan kula ngefans kali panjenengan ngoten lho. Ya ngefans saiki ki laris yo ajak-ajak. Nggih. Wis pokoke kula rekomendasi ngene. Aja omong gareng ki larang. Nggih. Larang kaya ngopo yen seneng ya tetep dituku. Leres. Murah kaya ngopo yen ora seneng ya dikele-kele diguang. Nggih. Lah kaya awakmu ki yen kepengin iki ora iki mung cerita. Nggih. Dalan ki yen kepengin laris mudak regane. Nggih. Kuwi ngejak aku. Niku anu pun terbukti kathah niku. Wes mergo iso nggo strategi ngundhakke regamu kanthi gondelan dagelane. Kuwi strategi dagang. Oh, wow. Misale niki pinten Mas teng Semarang 100. Lho kok larang timen kali Mbah Gareng. Nah, ya ra. Nggih. Kuwi gene kowe ya wis pinter ngapusi. Oke Mas tak yani sebelum mau ngajari ngapusi. Lho apus-apus ning lek apus-apus sing sembodo. Artinya dijoli karo karya. Nggih. Mula tak pujekke kowe aja mung dadi dalang laris, kowe dadi dalang sing payu. Amin. Apa tegese laris karo payu? Laris kuwi sesasi tanggapane iso 30 dina. Ning entuke gur 10. Ning yen payu sesasi tanggapamu gur 10 kali, ning entukmu punjul saka 10. Nggih. Mula dadi dalang payu. Tak kira nek mula dadi dalang larang ngoten.
Larang kuwi kata kasare, kata haluse payu. Larang. Larang kuwi urung karuan payune yen payu kuwi mesti dituku. Nggih. Ngono. Nggih, Mbah, nggih, Mbah, nggih. Nggih. Nek tak ajari ngene ora ngejak meneh sesuk santet tenan kowe. Tak balekke. Tak balek. Aku pindah alamat tok. Baleke ngendi? Ah ngono kuwi nganti kaya GPS-e kaya HP. Ora iki yo mumpung ketemu kowe kok, Le. Leres, Mbak, leres. Lah aku ki saiki ora dagelan statusku. Lah napa? Ning dinggon aku statusku saiki dudu dagelan ning baby sister. Loh, Momong Salindri, momong kowe iki lak baby sister. baby. Oh, Bayi iki, bayi. Bayi-bayi. Nggih. Kowe urung lahir ki aku wis wah nakal wis. Nakal. Wah. Wis mbolongi apa-apa. Pokoknya ada kesempatan, siap. Ada ragat, ada kesempatan mantap. Nih alhamdulillah karo Gusti Allah diparingi dalan aku mertobat. Alhamdulillah nggih. Nggih, mertobat, muga-muga ora kumpul wong-wong kaya kowe iki. Loh, jare kon ngejak. Ya nyambut gawe ning hariane dhewe-dhewe. Nggih. Aku ngerti kowe iki nakal-nakali kelas 1 SMA iki nakal-nakali. Andane kok. Aku itu kaya ngaca awakku dhewe. Pripun? Aku biyen SMA kelas 1 SMA biyen rambutku semene lho, Le. Nggih. Yen mlebu sekolah niku tak ore ning jaba klambi karo kepala sekolahku ra wani nyeneni. Gareng aku biyen wisan. Nggih. Rek, klambimu aja apa rambutmu aja tokke marah-mari kancane. Oh nggih, Pak. Tak lempit lebokke mburi apa jero klambi. Klambi nggih. Bleng ngene. Kok tekan kelas ore meneh. Ndayune dhisik ya. Ora caturan. Guyon, Bang. Ah, ra iso, kowe kebacut. Dagelan iso guyon ki terus arep. Aku biyen aku ngapusi golongan kok ngono meh katut kok. Nggih. Nggih niki alam-alaman Mas mumpung ditimbali Pak Anafi dipirsani piyai pedalangan. Leres. Panjenengan dalam muda yang potensial kula dongake minimal bisa menyambung keberadaan wayang kulit di Indonesia ini. Nggih, amin. Ya. Wonten mriki menika nggih. Wonten ing Kalurahan Pedalangan menika ugi berbasis agama wonten mriki wonten pondok pesantren. Nah, panjenenganipun Bapak Haji Hanafi menika ugi asring apa ngaji ngalap berkah kalian Habib Lutfi ya. Makanya ora ketang sithik aku yo siar. Nggih. Yo kaya sing tak omongke. Selagi masih muda mari kita beribadah yang baik dan benar. Leras. Berbuat pun berperilaku pun yang baik dan benar seperti sing tak katakan dulu itu. Nggih. Aku menguraikan kata mati iki ujube ora nyumpahi ning kepengin ngelingke bocah nom-nom. Nggih. Ngono kaya kowe iki kudu ngerti tegese mati. Napa niku? Mati iki uripe apa? M. M kuwi manusia semua mengalaminya karena itu takdir, ora ana sing iso selak. Nggih. Ya ora? Leres. A. Akan tetapi datangnya tidak ada yang mengetahui. T. T iki sing penting mbok rungokke. T. Tidak harus sakit dulu, tidak harus yang tua dulu. Oh nggih. Ini semua rahasia ilahi. Nggih, wadi. Mas yo kowe iki isih nom kudu beribadah mergo sewaktu-waktu kowe bisa ditimbali. Nggih. Ngono kok dareki nyumpahi. Mboten nyumpahi niku ki apa pitutur sing apik ki kepemot ngaten lho. Nah, mula niki sithik-sithik ndelek siar, Mas. Nggih, Nggih niki diderekke kali sinden-sinden panjenengan sinten mawon niki? Ah niki saking mriki. Mangkenalan dhewe saking mriki niki. Mbak. Kok sik njipuk mik ngalah. Oh. Nami sampean sinten? Kula Anggi. Sinten? Anggi. Anggi. Mbak Anggi. Anggi orang-orang bener. Omahmu ndi, Nduk? Kula Gunung Kidul. Gunung Kidul, tanggaku niki. Gunung Kidul. Nggih. Aduh. Saya sekolah. Pun lulus. Wis lulus saka ngendi? Saking sekolahan. Lah iya apa?
Apa lulus kok sumur? Apa kleru ning jawab? Terus to? Lulus ki maksudnya lulus sekolah SMA apa lulus universitas? Apa lulus SMP kok lulus ke sekolahan? Ora ana lulus kok sumur ki. Lah kula nggih mboten. Sekolah ngendi, Dok? Yen. Saking AKN. Oh, AKN. Ngertos? Kuwi apa? Pripun to? AKN ki apa? Akademi Komunitas Negeri Seni dan Budaya Yogyakarta. Kuwi bangsa apa kuwi? Loh, sekolahan perguruan tinggi. Wis ngerti sekolahan. Tegese jurusane iki apa? Spesifik. Seni. Spesifiknya seni. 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 Oh, ya. Iki pas ya. Lulusan seni saiki dadi sindene Mas Yusuf. Nggih. Nuwun sewu. Wis dibojo apa rung? Dereng, ajeng madoske napa pripun? Loh, timbangane golek ki alung tak nggo dhewe. Ajeng nambah napa? Lho wong jodoh kok kon goleke, jodoh kreativitase dhewe-dhewe. Wis mampu aku gumantung suwe kok. Nganggo obat ya. Obat abit. Ya, Sing ngono sing. jenengmu sapa, Nduk, sayang? Ya. Nek iki bojone wong wis. Kula Yanti. Yanti, saka ngendi? Saking Gunung Kidul. Kowe ya sekolah mau weton mau. Sekolah. Kok ngendi, Nduk? Lali kula lapun dangu. Ki dhisik SMP, lulus SMP ora gelem neruske sekolah milih rabi. Kreatif to? Sik ora ditakoni sekolah ngendi kok lali. Kowe mbiyen sekolah apa mendem? Lali kok pun dangu kula. Oh wis suwe. Nggih. Kan statusmu saiki di bojo. Status. Pun. Wis di bojo? Pun. Oh ya wis ganti pilih. Aku yen omongan karo wong di bojo ki wedi diarani ngerak pagrayu. Mboten apa-apa iki kan profesionalitas. Profesional ya wong liya bojoku ndak mau tahu. Ngene iki tekan omah gecek aku. Disaduk ya. Saduk. Jenengmu sapa? Nah iki halus iki. Kula Niken, Om. Niken ya iki mau. Ya. Kowe Niken sapa? Kula Kowe ki Niken Salindri, kowe Niken Gedhuk Lindri. Niken Sledri. Niken Seledri. Kula Niken Asia. Siap saka ngendi sayang? Saking Gunung Saking Kidul. Gunung Kidul kowe Gunung Kidul. Nggih. Gunung Kidul. Isih sekolah? Rongkolah. Syukur. Mboten mung sekolah, pun rongkolah. Syukur. Iki pinter ngeles kok iki kok. Ora ngeles tok privat barang iki. Ya maksudnya iki wis lulus. Sampun. Wis dibojo. Sampun. Sisihe gede. Nek iki urung ndek bojo kok, Mbah. Iki urung ndek bojo iki. Jenengmu sapa, Duk? Sayang? Via. Oh, kaya wong lanang. Aja kaget jenengan, aja kaget jenengan. Ki pita suarane baru operasi ya. Kuwi dhisik iki Kaya lenggan aku biyen ya ngono kuwi. Wedok no baru Tia. Jenengmu? Jebul ngethulang. Via. Ya. Saka ngendi? Gunung Kidul. Gunung Kidul. Nggih. Mbok sok meneh yen masuk angin rasa melu. Niki dasaran niki Kowe ngoten iki iki. nyuwara apa glegeken? Gunung Kidul. Nggih. Wis lulus kowe mesti Nggih. sekolah. Nggih. Terus iki jujuk kowe wis duwe anak. Nembe setunggal. Lagi loro. Nembe setunggal. Lah ya lagi siji. Nggih. Lagi Pripun? Siji kono, siji kene. butuh donatur apa ora? Nek sakniki dereng. Ngenjang kula WA. Wis esuk-esuk di WA. Iki ngejane tawa nek iki Mbah aja kaget. Iki padu tenan iki. Kandhani. Bedak iso bojoku nyekel HP kok buka. Terus ana kontake dheweke piye? Nggih. Aja WA. Lah terus Miset. Saiki iki yo nganu ya. Apa surat ketok yen wong kuno ngono. Aja nduk aja ya. Lah Aja terus ya. napa? Ya engko wae ya. Oh. Nggih. Golek rampungan. Engko bar main ya. Nggih. Aja mlayu lho, Mbah. Ora sudi kowe ngundang Mbah kok.
Ayo om apa piye jare pengen iPhone. Bocah seneng karo bal liyane ngeleti apa meneh. Ngundang ya kepenake ya sayang. Lah yen iki bawa iki prawan kalem iki. Iki jek perawan nek iki. Jenengmu sapa? Kula Yoga. Oh, tenan to. Sing wis kanggo karo urung iki to. Kanggo napane? Maksudnya kanggo suarane karo durung lho. Kowe lak ket mau urung nyuwun. Jenengmu sapa jenengmu? Yoga. Mantan Panglima TNI. Tuh, Yoga. kok iso mantan Panglima? Oh kayak Pak Yoda ding ya. Beda. Daleme ndi, Nduk, sayang? Kula Magelang. Asline Wonosari. Sakniki teng Magelang. Gunung Kidul. Magelang. Nggih. Saiki ning Wonosari. Asline Gunung Kidul. Sakniki Kowe teng iki jane penduduk Indonesia apa dudu? Terus Indonesia. Omahmu Magelang. Sakniki nggih. Terus Wonosari, Asline. Gunung Kidul. Nggih, Wonosari Gunung Kidul. Ngono lho Mbah, mudeng ora Mbah? Disambung, Mbah. Piye iki piye? Niku asli kelahiran Gunung Kidul. Wonosari, Magelang kelahirane. Wonosari iki kabupatene Gunung Kidul. Kok sik kelahirane Gunung Kidul, tapi daleme teng Magelang. Omahe ngendi? Magelang. Gunung Kidul. Kowe iki duwe anak buah kok ora hafal. Omahe ndi? Omahe mbokne kuwi Gunung Kidul. Angel, iso marake budur pindhagon weh. Yo ngomong, ya ora apa-apa kepenake ya Yuda. Kok Yoga. Yoga, Mbah. Lah ya omongane wong tuwek iki kleru ora kena. Ya Yoga, kepenake ya sayang. Nggih. Sedikit berkumis. Wong wedok ki anggere sedikit berkumis setia. Setia setiap saat Rexona. Malah iklan. Nggih, sinten panjenengan Mbak Yu? Iki cek Sugeng dalu, Pak Di. Lah, ngenomke sithik mau Mbak. Nggih sugeng dalu. Naminipun sinten? Dalem Tia. Tia. Nggih. Tia kemawon menapa wonten ganepanipun? Tia kemawon. Tia. Aos. Saking pundi? Saking Gunung Kidul ugi. Gunung Kidul, Gunung Nggih. Kidul. Kula mboten satanglet genah ketok panjenengan pun kagungan garwa. Sampun. Sampun manak pinten? Sampun pengkal. Wis Garenge dleke. kepo kalau. Hah? Garenge Aku biyen pancen melu kempo. kepo. Kepo. Oh, tak kira kempo. Nggih. Nggih. Matur sembah nuwun nggih Mbak Nggih, Yu, damel sampun rawuh wonten sami-sami. tlatah mriki gaengaken Nggih. swasana. Nggih. Matur nuwun. Panjenengan sinten Ibu? Loh, karo mantune dhewe kok ora hafal lho. Sapa? Iki bojone Gareng Tralala ngono girine lho. Kowe kilap kowe. Karo Bapak Marotuwa kok. Sik. Gareng Tralala sing biyen apa sing saiki? Sing saiki. Bojone saiki. Gareng Sangkuriang kae lho. Lah ya iki bojone sing saiki. Iki ceritane nang gone kono ninggal kathok tulisane SMP Muhammadiyah Mundilan. Tuwuh damar sing enong. Ora iki bojone Tralala saiki. Sing dhisik, lah saiki wis ora. Lho saiki iki entuk putu kowe. Lah ya tak thuk nek ngono wis kono alamat. Tralala iki bareng ketoke. Pae, niki putu sampean wong edan ki aku. Wong anak kok ngepek putu. Nggih, jenengmu sapa Nduk sayang? Kula Tarni Mas. Hah? Kula Tarni Mas. Tarni Mas. Oh, Nggih. adine Marimas. Nggih. Minuman. Nggih, nggih. Jenengan nggih. iki dinomke lho diceluk Mas, ngoten lho. Aku men dinompe wong malah wedi kok. Mesti ana sing diarah. Nggih. Saking pundi dalemipun? Gunung Kidul ugi. Gunung Kidul. Leres. Riyen mantanipun Tralala. Nggih tuwuh damar. Nggih, mboten napa-napa. Lelakon wajibe mung dilakoni. Nggih. Nggih. Kan sing kecaken njaluk tisune nduk awakku ndledek kabeh ra iku. Heeh. Tisu Malah nangis. Iya. tekan ndi. Lagi setengah mateng. Aku ngomongan karo sing den iso nrocos kabeh. Kelingan aku kelingan sing iya-iya. Sing ora-ora kok sing yo. Iya kok ora. Iya. Wah, mah Ngapa? tatahan lawas. Kerep temu. Ora ya wajib dimene apa kuwi dimene adil. Heeh. Naminipun sinten Mbak Yu?
Nggih, mbok pilih sampun kesupen Mas Gareng. Inggih. Kula Lilia. Lilia. Nggih, tangganipun Bu Yati Pesek. Nggih, Mbak Lili iki biyen kerep kepethuk. Nggih. Nggih, nasring. Sakniki ya kepethuk. Ora ya delalah kersane ngalah rezekine bengi iki kepethuk. Nggih. Mbak Lili. Mesinipun mboten Gunung Kidul nggih. Aslinipun Gunung Kidul. Oh, aslinipun Gunung Kidul. Ning kala rumiyin asring kalian Mbak Yati Pesek. Waduh, sekecakaken Mbak Ayu rawani aku. Arek iki rawani aku. Lah priye? Ayo wong paling ora selevel. Oh. Loh. Dhuwur kono apa dhuwur jenengan? Yo aku sing gocek ing ngisor. Iya. Wes kuwi mau. Kuwi telat sajene apa piye cah kuwi? Lah pripun? Ora ditakoni jegureng tok iki. Jegureng ra medeni iki lho niken iki lho. Wong ayu kok ulatahe ora tau bersih. Mula ndang duwe pacar. Ah wis akeh kok. Kok wis akeh, wis duwe kok wis akeh. Gelem karo Yusuf. Aku sing wegah. Kowe iki tak promosike kok. Masalahe adoh nek cerah mono ya. Loh, cinta itu tidak memandang jarak. Gelem karo Yusuf kuwi gampang dihapusi. Gampang dihapus iki piye? Bu, mbok apa-apa ki manut kuwi. Masa? Heeh.